Marmora kena digawe sembarangan. Luwe tatas trenggina suduku tali wondo. Tak rangsang tuna tak gayu luput leno panduluku aku dijengkuti bawa pertolo. Nek ngipatake Raden Abimanyu kaya wong ngipatne kapuk Slombo Kartomarma silam. Ono padha ana wujuding Raden Abimanyu iku kang para jaluk iku kang para karwagi. Lutut sakniki sliramu musuh aku tak gawe becik bongko ya tak pateni. Mula nek mung semono kaseten waja takon dosa dak urung tak tugel gulumu temen Abimanyu. Sumparing Kartomarma. Aja parengko nek aku kasaran panempu marang sliramu. Mula menawa ngenting pambudine Raden Abimanyu antin sakuntara. Kacrita Raden Abimanyu tetandingan kok asor mapan mboten. Rikala lena pandulune anung kang dadi jurite mundur sigra datan lumayan. Munduring datan lumayu nganggoni turti kaping 4 lumanyane wong wani mati. Wanine prajurit tugas marang raga. Kudu nganggoni Candrawarsita niti surti manggih Pandhita Resi Cendana. Candra liring sasi warsita anak. Niti pagawean surti kebangkitan. Mangem bawa ngamodar si wong batu Cendana kayu. Kayu kinarya kayu rikala tetandingan wis mangerti pangunen-unen wong batu Surabaya. Wong tidak kurang mundur sigra tan kurang-kurangi pangan. Sekeng kasten kanuragan dibentur manding dadi kasulawaning. Raden Abimanyu sanalika datanipun. Jawe siti rasaning jengkeran kanan jatine. Manungsa sekti ketaris saka kodate stira. Kang ati-ati tak jotos. Kartomarma pacateng mustaka musik kemarati.
kang karta marmo tak nyalo Raden Abimanyu pancen yo kegilaan ni keparatim ora sepiro gedene bawane kemripik maya lontar drijine segantal-gantal libani mustaka kaya wong diantem watu itu kaya wong disabet mesti grihilan Abimanyu ana wigati apa Kartomarma ana apane tanganmu aku duwe Aji Raja Mintuka lah dunung Aji Raja Mintuka Aji sawiji Raja Ratu Mintuka kuku aku duwe Aji Ratu ning kuku lah mula nutut dina iki tak uripe bangga ya tak pateni Abimanyu jelas nek pantere Kartomarma ora kecunggah tetandingan musuh sliram semono asring Kartomarma jogirang gumuyu bungah kang dadi atimu babese akeh Kurawa 108 kang nunggal tekad nyekel kridamu aja le maju kan siji kon maju bareng rampak Kartomarma iya kono kok ana wujuding kadangipun Kakang Kurawa 108 Adit kudu ngati-ati kang wani maju dakwani mundura pun Kakang gak cukup Adit pun Kakang Adi Citraksi Kang sampun boten lepat dawuh panjenengan ingkang rayi lajeng panjenengan nimbaling Kang Rayi wonten menapa Adi ndadekno kawuningan dina iki Kakang Mas Kartomarma tetandingan musuh Abimanyu Kakang Mas Kartomarma kang keplayu pelayune Kakang Mas Kartomarma sapa maneh kang nempuh kridaning Raden Abimanyu nek dapun Kakang utawa sliramu Kang wong Raden Abimanyu mung semonten mawon agengi pinten kekuwatane Kang Abimanyu nak kula anggap lari tasik dereng ilang pupuk lempuyang Citraksi Kang nek musuh Abimanyu takini loro kula ijeni kula dina iki samping ana pun Kakang tak cekeli Abimanyu
Pun kuwatir monggo kula dherekaken. Ana padha ana adiman. Aja ngridu kang akeh aku kang bisa ngentas iki kamu. Tombo telepat kakang Mas Citraksoni. Ade Citraksi wis ora luput kang dadi atrum pun kakang. Kok pun melayu dugi perayudan iki perang kalih sinten menang napa kalah niku? Ora kaya sliramu. Aku tetandingan musuh Petruk Adi. Ning ora enggal oleh pun lumayu mesti dipateni. Dadi pun kakang rumangsa ora cukup aku rumangsa ora kecongkat tetandingan musuh Petruk. Kang wong Petruk man pinten kekuatan niku nak abdi niku nak batur niku. Ndika perang kali Petruk kalah kok mboten isin kali potongan ndika niku. Sliramu iku aja duwe ambekatiku ngatiku dina sliramu iki prajurit ning durung mesti tandang musuh Petruk. Pun tasak Petruk niku pun dikojokaken. San mundur kula cekel kula rampungane. Ya sliramu kudu ngati-ati. Petruk tenan ade ora kena kangge sembarangan dulundah. Pun kakang ditempiling Petruk lho kok dak mlayu nak mati ta pun kakang. Wong dikon mundur kok Petruk ae sing dijokno iki. Prajurit iku nek kalah teko mlayu. Nah kok musuh digunggung. Dikono dalok Petruk. Ya sapa kang maju nang prayudan? Citraksi aku sapu kawati negara Ngastina. Oh kowe to sih wis maju ah. Ndak tak rampungi kowe. Petruk, apa? Ojo kate sumbar petak minto lawan musuh wong kaya aku. Lah kok musuh iku ora disumbari ya. Wis ta maju. Leno bandulmu turun jangkang tak dengkul dadi riwasmu temen itu.
lepat mojo bau tengenang gonggong mosunat mataknya nirojaan ketenang dasarnya aku talilondok kula wis padha mboten lepat paman Patih Harya Gantarpati Enggengger lara dawa panjenengan ingkang paman Patih Harya Gantarpati. Wusana panjenengan tebih kula wis celak kula raketake menapa mangertos to nggir. Paman kok tekse dereng mangertos lajeng wonten menapa. Suwantening bedhile embaning brondong surak embaning ampuan saking pemanggi kula menika sampun jelas menawi Raden Abimanyu ingkang bali lomba guguk makuta waton bondan tanpuratan amargi ngrebut ratenaning Ayu Titi Sendari nggengger lara dawuh panjenengan ning dinten mangke panempuhing Abimanyu langkung gegilani sesarengan kalian Pitu Kurawa 108 katempuh Abimanyu samya sumebar ngger mboten wonten ingkang ngentasi paman wau mula panjenengan sampun kula imutake sampun panjenengan lena utawi sembrono sebabing Abimanyu menika mung ngrebut garwaning ageng ketekatane paman tiang Ngastina menika nak jelas lepat paman menika dipun wastani tiang wantun terajang wewaleran wantun ngrisak tatanan lebur kukum batal kara boten dipun weruhi lah mila saking pemanggih kula dinten menika Titi Sendari kedah dipun wulungake kiman kali Raden Abimanyu perlune negari Ngastina menika boten risak anggene sederekan kalian Broto Pandhawa lestari boten wonten ingkang wijiwani la Lesmana Mandra Kumala dos pundi mangke Lesmana Mandra Kumala menika dipun dhawuhake lintuki mawon mawon niku nak putra Nalendra menang milih mboten menang dipilih dasar Lesmana Mandra Kumala menika sasat lari kabuntel donya paman ngger menika wong barang sampun kadung lho badhe dos pundi malih lah dinten menika saking pemanggi kula rening Kurawa 108 menika asor nggih mbok inggih panjenengan menika kersa mbantu kalian Kurawa 108 nyepeng kridaning Raden Abimanyu paman menawi kula menika badhe mbantu kalian Kurawa 108 kula menika mboten kaimutan mau ngajeng Dipati Swangkarna lho paman wonten mlebet jurat moko dhateng negari Mandaraka menika nak saking amrat-amrati kula tresna kalian Diajeng Surtikanti lho mongko Abimanyu menika saking tresnaning kalian Titi Sendari dasar dados kemanten anyar teksi angsal 8 dinten menika tresna-tresnane lho ngantos dipun rebut kalian liyan lho sepinten lho paman cuwani ngatining Abimanyu menika lho sepinten lah mila saking pemanggi kula menawi kula badhe nyepeng Raden Abimanyu badhe mangsulake Raden Abimanyu kula mboten wantun sebab kula mbake kula badhe medhotake tresnaning Abimanyu kalian Titi Sendari wah anak Adipati kok tansah ora gelem lho mbelani paman mboten paman sebab tiyang tresna menika totoane nyawa paman janto batenan awan Adipati la wis ana dinten mangke sinten ing wau ngajeng kang tanggal katentreman negari Ngastina mboten lepat namung anak Prabu Baladewa prayogine dinten menika paman Patih Harya Gantarpati kedah matur padane Kakang Prabu loro purun mangsulake Raden Abimanyu menapa mboten nggih menawi ngaten kula mangestake dawuh panjenengan nggih nggih anak Prabu Baladewa amit ingkang paman Patih Harya Gantarpati ngaturake sabar kutiwasan anak Prabu Adipati lepating ingkang putra nyuwun sepunten kula putraning pun Raden Abimanyu lho kaya ngene lelakone oleh mabut marang garwamu Titi Sendari
gari yo ger ora maido pancen yo garwa ngono bandingane sigarane nyawa ngene iki pancen bebegalane oleh mujo jodohan marang titi sendari arep kaya apa maneh kuluk aja por rewangi tawang-tawang yo Kanjeng Wajimat kemunden kula pinten lepat kula nyuwun sepunten dening menapa kula wantun damel rusling negari Ngastina wis ora dadi boyo pangripa Raden Abimanyu wonten menapa coba lungguh sakmenika ora selirama mados saka negara Dwarawati nganti tekan negara Ngastina iki lho sapa ae menika mboten lepat namung dipun kanthi abdi ketiga Kaki Lurah Semar Nala Gareng kaliyan Pitu. Daelah kok ya tega Pandhawa kuwi kok tega. Apa ora ngerti nek watake wong Astina ku tansah watak cidra, watak sloyo. Gelem gawe gelo marang liyan, gelem gawe semenang-menang marang liyan. Kok ora kelingan nek Gusti ki ora sari. Gusti iki tansah nyipati sapa nandur becik bakal dicuplake apik nandur bakal dicuplake. Nek nganti garwamu iki dibegal karo Lesmana Mandraguna. Sepira pembegal? Apa kuat napa dendha cinta kami? Menika kemawon kula mboten mangertos. Pusana dinten mangke kula nyuwun tambahing pangestu kula seseki griyaning tiyang Astina. Iya kula kang ati-ati. Dak suwun-suwunake marang Dewa Kang Luwih kang aja nandhing sukala nyambut cepuk saring kamliyan. Abimanyu kang ati-ati kula nggih. Lepas lampar Raden Abimanyu linta winarna gentosa ingkang sinarwengi kawi ingkang dumunung wonten ing pregolan negari Ngastina namung Ratu Madura Prabu Baladewa usana mireng swantening bedhilembaning brondong surak saembu ampuhan sireping sanjata ingkang campur prawara parayitnaning Prabu Baladewa meger-meger kaya tugu memas galak meninggal meloyo bumi tinempung ayun katan lumayan bedoloyon tanpa waloyon tutup petengira katon jamun mosan joto campura prawo Morano daniro Amo morano daniro Nguning tiasura prayitnaning Prabu Baladewa iki aku krungu abaning bedhil kaya brondong sunak kaya ampuhan sireping sanjata campur marang prawara rupaning sumebar pacak bari sing Kurawa satus napa
mongko ora ana kang didadake duta pamungkas marang Yayi Prabu Suyudana kajaba wong konyang. Lah nek nganti aku ora bisa ngentas sing perkara ngrampungi gawe mendha wirangku marang Yayi Prabu Suyudana. Watak Ratu Madura dasar wong lagak sembodo sakwujuding. Bareng seka pelilit-pelilit kaya ula nglangi, jenggote sakepese sing ngangge celana cinci puspita binggal tali wangsa. Lang-lang lakuning kaya menjangan ketawang, mewah mangowo ingkang Paman Harya Gantarwati. Paman Harya Gantarwati, paman. Dos pundi panempuh kula 108 man.